wong ayu aku isih tresno sliramu Yayi. Janjane dek aku wis taun masih jenengan eling-eling jamane semono runtang rumput mangane rawono liya janjane mas aku wis lali Rotaya nganggo teklek kecemplung kaleng golek dik rak luwe becik balen sabar mas kok sabar ora kesusu yen kesusu jadi wis mesti esku wis dadi anteping kalbu tak pilani jiwa raga tulus sing ati sabar kok bali wis amuri yen janjane dek aku wis rindu wis rong taun lawase ora ketemu eling-eling jamane semono runtang runtung anane ra ono liya yo dek Rotaya nganggo teklek kecemplung kaleng banjur ledek rak luwe becik balen wis dadi anteping kalbu tak ilani jiwa raga tulus